awliya wal ulama il amilin wal qurra'il mukhlisin wa imatil hadith wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi wa a'ta alaina min barakatihi wa anwarihi wa asrarihi fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa aqallul haidhi, utawi sidik-sidike haid, apane zamanan wektune, waktu tersingkat untuk haid itu berapa lama? Iku yaumun sedina wa lailatun lan sewengi. Ai miqdaru dzalika, tegese ing dalem kira-kirane mengkono-mengkono yaumun wa lailatun. Wa huwa utawi miqdaru dzalik iku arba'atun wa isruna sa'atan. Iku arba'atun papat wa isruna ran 20 apane sa'atan jame. Minimal haid itu sehari semalam, yaitu kira-kira 24 jam. Alal ittisali ing atase napa terus menerus, alal ittisali ing atase nyambung, al mu'tadi kang biasa, fil haidhi ing dalem haid, dalam pengertian selama 24 jam itu masih terus keluar, meskipun tidak dalam pengertian mili kaya wong nguyuh, tapi ya keluar selama 24 jam. Wa aktsaruhu lan utawi luweh akeh-akeh haid iku khamsata asyara 15 apane yauman dinane, bilaya liha kelawan piro-piro wengine khamsata asyara yauman. Fa in zata mongko lamun tambah apa khat alaiha ing atase khamsata asyara yauman, fahuwa mongko utawi dam ngaten mawon nggih. Fa in zata mongko lamun tambah apa dam utawa getih alaiha ing atase khamsata asyara yauman, fahuwa mongko utawi dam iku istihadhatun, darah istihadah. Haid niku menurut penelitiannya Imam Syafi'i berdasarkan metode istiqra'i. Istiqra' itu artinya melakukan penelitian banyak kasus lalu kemudian disimpulkan secara induktif, ya, istiqra' namanya. Itu ditemukan bahwa haid itu minimal sehari semalam, paling lama itu 15 hari. Kalau lebih dari itu berarti hari ke-16 itu sudah dihitung sebagai darah istihadhah, ya. Wa ghalibuhu utawi kaprah-kaprah haid. Kaprah niku maksudnya umumnya, standar umumnya.
paling sithik sedina sewengi, paling akeh 15, tapi umumnya iku situn 6 au sab'un utawa 7. Maksudnya 6 utawa 7 dina, ya seminggu lah umumnya. Ya ana sing 2 dina, ana sing 3 dina, ana sing mungkin 10 dina. Tapi rata-rata haid niku umure seminggu. Wal mu'tamadu tawi dawuh sing ditetanggeni atau sing dipegangi fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono aqallul haidhi wa aktsaruhu wa ghalibuhu niku kabeh niku. Wal mu'tamadu tawi perkara kang ditetanggeni fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono aqallul haidhi aktsaruhu lan ghalibuhu iku al istiqra'u niti-niti. Maksudnya niti-niti niku istiqra' niku wau kalau jelasake yang menjadi pegangan di dalam menentukan minimalnya haid, maksimalnya haid, dan umumnya haid itu dasarnya adalah istiqra'. Lah istiqra' itu apa? Istiqra' itu ya tadi melakukan penelitian terhadap banyak kasus perempuan-perempuan yang haid, lalu kemudian disimpulkan bahwa ketemu rumus aqalluhu yauman wa lailatan, terus aktsaruhu 15 yauman, ghalibuhu sittun aw sab'u ayyam. Wa aqallun nifasi utawi sidik-sidike nifas. Nah nifas minimal berapa? Iku lahdhatun, sedilu. Nah wong biyen ana sing maknane sak keceritan. Maksudnya niku ya mung sak metunan getih ngaten mawon, metu sithik sedilu. Wa urida lan dikarepake biha kelawan lahdhah apa zamanun mongso yasirun kang sithik. Wabtidaun nifasi utawi mulaine nifas, sing jenenge darah nifas itu kapan mulainya? Min ingfisalil waladi, saking pisahe anak. Maksudnya ketika anak sudah pisah dari ibunya, sudah keluar dari gua garbaning ibu, maka darah yang setelah itu yang keluar adalah disebut darah nifas. Tapi yang membersamai anak lahir itu namanya darah wiladah. Wa aktsaruhu utawi luweh akeh-akeh nifas. Nifas itu maksimal berapa lama? Iku situna suida apane yauman dinane, kira-kira 2 wulan. Lumayan ibu-ibu ora sholat 2 wulan. Bonusnya akeh ora sholat. Wa ghalibu lan utai kaprah-kaprahe nifas iku arbauna 40 apane yauman dinane. Terutama santri-santri putri diapalno niki nggih. Nek pas duwe anak ngerti iki aku darah iki nifas apa dudu. Artinya kalau maksimal itu 6 bulan, 60 hari, berarti kalau sudah kelewat itu dihitungnya istihadhah. Karena hukumnya beda, ketika nifas dia tidak wajib sholat, tapi nanti kalau sudah darahnya sudah kategorinya istihadhah, penyakit, niku dia wajib sholat. Nah,
lagi nifas, lagi haid, ora wajib sholat, tur ora wajib mengkodok. Tapi nek poso lagi haid ora kena poso, neng kudu mengkodok. Nek sholat ora dikodok. Wal mu'tamadu utawi perkara kang ditetanggeni bidzalika ing dalem mengkono-mengkono aqallun nifas aktsaruhu wa ghalibuhu niku wau. Iku al istiqra'u niti-niti aidon halimaneh. Ini juga metode penentuannya berdasarkan kepada metode istiqra'i. Wa aqallut tuhri utawi sidik-sidike suci al-fasili kang misahake bainal haidataini antarane haid loro iku khamsata asyara yauman, ana 15 dina. Nek wong wedok wis haid, antara satu haid dengan yang lain itu suci yang mengantarai dua haid itu adalah 15 hari. Karena apa? Karena tadi maksimalnya haid itu adalah 15 hari. Berarti sucinya juga minimal adalah 15 hari. Wahtaroza lan jabaake sapa al musannifu kiai musannaf. Maksudnya wahtaroza niku jabaake niku mengecualikan biqaulihi kelawan dawe musannaf bainal haidataini ya dawuh bainal haidataini anil fasili saking perkara kang misahake baina haidin wa nifasin, baina haidin ing dalem antarane haid wa nifasin lan nifas. Idza kulna lalikane ngucap sapa ingsun bil ashahi kelawan dawuh sing luwih sahih innal hamila setemene utahe wong hamil iku tahidhu haid sapa hamil fa innahu monggo setemene utawi kelakuan iku ya juzu wenang apa an yakuna yen toh ana apa tuher duna khamsata asyara yauman sak ngisore 15 dina. Maksudnya andaikan orang hamil itu bisa haid, maka jarak antara haid dengan nifas itu bisa saja kurang dari 15 hari. Tapi kenyataannya orang hamil itu kan tidak haid ya toh. Yang penting yang perlu diketahui jarak di antara haid dan haid satu dengan haid yang lain niku minimal 15 hari sucinya. Wala hadda lan ora ana pelanggaran niku maujud li aktsarihi keduwe luweh akeh-akehe at-tuhur. Ai at-tuhri tegese suci. Nek sucine ora ana pelanggarane sebab napa? Bisa jadi misalnya wulan iki haid terus wulan ngarep ora haid kan bisa saja. Orang yang haidnya tidak teratur ada tuh, yang kadang-kadang haid kadang tidak, berarti ora kok terus iki kok wulan iki ora haid berarti tanggalnya kudune haid terus ora sholat
Enggak, karena batasan sucinya itu tidak ada. Kalau minimalnya 15 hari, tapi maksimalnya tidak ada. Karena nanti suatu saat perempuan akan mengalami juga yang namanya usia menopause, ya, yang apa namanya, orang haid terakhir itu kapan, terus sampai akhir tidak haid lagi karena memang hormonnya sudah tidak berproduksi lagi. Berarti ya suci terus, ya. Faqat tamkuthu, mongko terkadang manggon sapa almar'atu wong wedok dahron ing dalem setahun bila haidin kelawan tanpa haid. Kadang-kadang ada yang 1 tahun sama sekali tidak haid. Amma ghalibut tughri, anapun utawi kaprah-kaprai suci, fayung tabaru mongko dihitung apa ghalibut tuhri bi ghalibil haidhi kelawan kaprai haid. Tadi minimalnya suci 15 hari lah. Kalau kaprai, nek kaprai berarti tinggal ngitung kaprai haid. Kaprai haid umumnya haid seminggu, berarti umumnya suci ya 3 minggu, ngoten ya. Fa ing kana mongko lamun ana apa al haidhu haid iku sitan 6 dina, fatuhru mongko utawi sucine iku arbaun 4 wa isruna lan 20 apane yauman dinane. Niki wau jadi ngitung kaprai sucine wong wedok niku ya dihitung menurut kaprai haite. Au kana utawa ana apa al haidhu haid iku sab'an 7 dina, fatuhru mongko te sucine iku salasatun 3 wa isruna lan 20 apane yauman dinane. Wa aqallu zamanin, niku tentang aturan darahnya seperti itu. Sekarang aturan orangnya. Wa aqallu zamanin lan utawi sithik-sithike mangsa tahidu kang haid fihi ing dalem zaman sapa almar'atu wong wedok. Wa fi ba'dhin nusakhi lan iku tetep ing dalem sebagiane naskah al-jariyatu utai lafal al-jariyah maknane ya padha, maknane wong wedok. Iku ya, waktu minimal perempuan itu bisa haid itu berapa? Tis'un songo tis'un sinina songo piro-piro tahun komariyatin kang bangsa komariyah 9 tahun minimal. Tapi begini, jadi sekarang ini mungkin perlu ada istiqra' lagi. Jadi Imam Syafi'i dulu memutuskan, menyimpulkan bahwa orang haid itu usianya minimal berapa? 9 tahun. Itu kan penelitian orang pada masa itu, pada abad ketiga Hijriah ya. Mungkin perlu ada penelitian lagi zaman sekarang. Boleh jadi karena perkembangan zaman lalu pola makan orang modern ini berbeda, sangat mungkin terjadi perubahan pertumbuhan hormonal manusia ya. Mungkin ada yang haid usia misalkan 8 tahun sudah haid misalkan, bisa jadi. Yang penting dilihat, misalkan 8 tahun haid, mungkin enggak ya harus diperiksakan ke dokter. Kalau itu memang sesuatu yang normal ya, bukan suatu penyakit, dan ciri-ciri darahnya itu adalah sudah ciri-ciri darah haid, semua ireng, semua abang, ya mungkin saja orang haid kurang dari umur 9 tahun, mungkin karena pengaruh
pola makan atau pertumbuhan hormonalnya itu memang berbeda, bisa jadi. Ya. Nek telat itu juga jadi masalah, bisa jadi mungkin karena pengaruh-pengaruh headnya, bisa jadi kemudian bisa telat di usia malah 11 tahun atau 12 tahun misalkan. Tapi nek telat kan tidak ada masalah karena 9 tahun itu minimalnya. Nah sekarang persoalannya kalau ada orang head kurang dari 9 tahun itu bagaimana? Itu saya kira masalah baru ya, yang perlu ada pembahasan lebih intens lagi. Tapi ini dijelaskan, falau ro'at mongko lamun weruh sapa mar'ah hu ing head utawa ing dam getih ya, qabla tamamis tis'i ing dalem sedurunge sempurnane 9 taun, bizamanin kelawan mongso yadhiku kang napa sempit, bizamanin kelawan mongso yadhiku kang sempit, yadhiku kang sempit apa zaman nggih, an haidin saking haid, wa tuhrin lan suci, fahuwa mongko utawi dam iku haidun haid, fahuwa mongko utawi getih sing diweruhi niku wau iku haidun getih haid, wa illa lan lamun ora yadhiku fala mongko ora getih haid. Maksudnya umpama kurang dari 9 tahun tetapi selisihnya itu kecil sekali, yaitu kira-kira jarak antara satu haid dengan suci itu kan kalau maksimalnya 15 hari. Kalau dalam waktu rentang 1 sampai 15 hari kurang 9 tahunnya itu bisa jadi menjadi haid. Tapi kalau kurangnya sampai kurang 6 bulan atau kurang 10 bulan, menurut fikih ini belum disebut sebagai haid. Wa aqallul hamli utawi sidik-sidike meteng ana barang niki dihitung nih wong meteng niku minimal pirang dina, apane zamanan mangsane iku sittatu asyurin 6 pira-pira wulan, walahdotani lan rong mongso. Maksudnya pripun Pak? 6 bulan dan 2 waktu, 2 lahdoh itu artinya waktu yang sangat sebentar. Itu 6 bulan dan lahdotani dan tambah waktu sedikit. Waktu sedikit itu apa? Ini kalau di dalam syarahnya disebut lahdotun lil wat'i wa lahdotun lil wad'i. Ya. Jadi 6 bulan plus 2 lahdoh. 2 lahdoh itu apa? Waktu untuk jima dan waktu untuk melahirkan. Itu jadi sudah termasuk aqallu zamanil hamli. Wa aktsaruhu tawi luweh akeh-akeh alhaml apane zamanan wektune iku arba'u sinina 4 tahun. Wong hamil niku dalam sejarah paling lama berapa? 4 tahun. Wah, niki menurut keterangan 4 tahun dalam kandungan itu terjadi pada 2 orang.
Yang pertama dikatakan kama akhbaro biwuqu'ihi li nafsihi al-Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i niku mbiyen ning jero kandungan 4 tahun. Wa kadza al-Imam Malik. Demikian juga gurunya Imam Syafi'i namanya Imam Malik, itu juga dulu di dalam kandungan 4 tahun. Wong saiki 9 wulan kelewat pirang dina wis waduh kuwatir iki operasi wae to. Di sesar. Wong biyen ora ana sesar ya tunggu sampai sak metune, tunggu sampai sak metune. Ya Allah. Wa ghalibuhu lan utawi kaprah-kaprah hamil iku tis'atu asyurin 9 wulan. Wal mu'tamadu utawi perkara kang ditetanggeni bidzalika ing dalem mengkono-mengkono aqallul hamli wa aktsaruhu lan ghalibuhu iku al wujudu kahanan anane. Iku al wujudu kahanan anane. Nek niki mboten penelitian, niki memang mung sing ketok mawon niku rata-rata semonten. Wa yahrumu lan haram bil haidhi kelawan had. Bismillahirrahmanirrahim. Tandin yo. Wa yahrumu wa yahrumu lan haram bil haidhi kelawan sebab haid. Wa fi ba'dhin nusakhi lan iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira naskah wa yahrumu alal haidhi utawi lafal wa yahrumu alal haidhi. Wa yahrumu lan haram alal haidhi ing atase wong wedok sing haid. Apa sing haram samaniyatu asya'a 8 pira-pira perkara. Ahaduha utawi salah sijine samaniyah iku as-sholatu sholat. Fardhon padha uga iku napa fardhu au naflan utawa sunah. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono harame salat sajdatut tilawati utawi sujud tilawah niku ya ora kena. Wasyukri lan sujud syukur ora kena. Wasani lan utawi kang kaping pindho iku as-shaumu poso. Lagi haid jangan sok sregep. Ya kan, haid poso wah sok sregep ora ngerti fikih. Fardhon kelawan poso fardu au naflan utawa kelawan poso sunah. Wasalitsulan kaping 3 iku qiraatul Qur'ani maca Qur'an. Lah niki sing definisi maca niku napa? Nah niki penting diketahui ya. Maca niku maksudnya adalah bi anta talaffadha wa tasma'a nafsaha haitsu kanat mu'tadilatas sam'i wala mani'a. Sing disebut maca niku melafalkan Al-Qur'an yang kemudian dirinya sendiri itu bisa mendengar suara sendiri dalam keadaan telinga yang normal. Jadi ini jenenge maca. Jadi misalnya maca Yasin, nonderes Yasin, Yasin Al-Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin wa siratal mustaqim. Niku jenenge maca awak dhewe napa krungu niku jenenge maca. Nggih. Tapi nek wong haid
menjalankan Al-Quran dalam hatinya, meneng ngalun terus tapi meneng mong bayang ketok neng kene alif lam mim. Utawa ndelok mushaf tapi ora nyekel, terus napa niku, utawa ngubah-ngubahake lambe tapi ora metu suarane. Ya, jadi ndrese niku mung misale wong mushaf ning meja ngene iki terus diwaca, sama sekali tidak keluar suaranya, cuma bibirnya saja yang bergerak-gerak, ya, sehingga dirinya sendiri saja tidak mendengarkan suara dia sendiri, itu tidak haram, ya, kalau hanya seperti itu. Nah, ada juga yang mengatakan diharamkannya membaca Quran bagi orang yang haid itu apa? Yaitu mahallul hurmah ing qasadat al-qiraah walau ma'a ghairiha fa ing qasadat adz-dzikra au atlaqat lam yahrum. Ana sing berpendapat nek macane niku sing haram niku nek niat maca Quran, tapi nek mung niat zikir, niate zikir niku ora haram. Contone kaya wong arep mangan, wong lagi haid arep mangan tetep maca bismillahirrahmanirrahim, tapi niate niku zikir, mboten niat maca Quran, itu ndak apa-apa. Nah, berarti wong apal Quran barang niku 15 dina khat kan ora deres iso lali kabeh, deres terus wae lali. Eta. Ah niku ndrese ya napa niku lambene tok ndremimil ngono. Eta. Warabi'u lan ta kang kaping 4 iku masul mushafi, ngepok mushaf. Ngemek mushaf niku mboten angsal wong sing lagi haid. Apa yang dimaksud mushaf? Wa huwa utawi mushaf iku ismun jeneng lil maktubi kedue perkara sing ditulisi min kalamillahi saking dawuh Allah bainat daftaini antarane sampul loro. Bahkan di dalam penjelasannya termasuk larangan bagi orang haid itu ono kertas selembar sampai ono tulisannya surat Fatihah niku ora kena dicekel karo wong sing lagi haid. Bahkan juga kaligrafi koyo ngene iki kan Quran tok niku Al-Ikhlas niku sampean arep mindah-mindah niku wudu dhisik, ya, wudu dhisik. Madhab Syafi'i menyentuh mushaf itu harus suci, ya, harus suci. Meskipun ada madhab yang lain yang mengatakan menyentuh mushaf tidak harus suci karena la yamassuhu illal mutahharun. Menurut penafsiran mereka itu yang dimaksud adalah Quran yang di Lauhil Mahfuz itu tidak disentuh kecuali oleh orang-orang yang disucikan oleh Allah. Tapi kalau di sana pasti yang di Lauhul Mahfuz itu pasti yang bisa mengakses itu ya hanya malaikat Jibril yang memang disucikan oleh Allah. Lah yang di dunia ini mushaf itu madhab Syafi'i mengatakan menyentuh mushaf harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil, ya. Ya dihitung-hitung sebagai adab kita. Nek ngemek Quran ora wudu apa bedane karo ngemek novel? Ya itu. Nah, niku makane kita ikut madhab Syafi'i yang lebih berhati-hati di dalam memberikan
penghormatan kepada mushaf Al-Quran, karena yang tertulis di dalamnya Al-Quran itu tentu memiliki nilai yang berbeda ya. Mosok tulisan Al-Quran kalau tulisan nopo misalnya tulisan cerita binatang-binatang dipadakno nyekel mushaf no barang niku ora kena sembarangan ya. Niku tenggene kitab-kitab adab itu wong nyekel Quran aja cangking ngene ya paling enggak didekap begini ya, ngono loh itu, atau dibawa yang menunjukkan rasa penghormatan kita kepada mushaf Al-Quran ya. Karena siapa lagi yang akan menghormati mushaf kitab suci kita kalau bukan kita umat Islam. Wa hamluhu lan gawane mushaf, ngemek wae ora oleh apa meneh nggawa ya. Illa idza khafat kejaba ing dalem nalikane kuwatir. Illa idza khafat kejaba nalikane kuwatir sapa mar'ah alaihi ing atase mushaf. Maksudnya kuwatir niku misale ana banjir. Lho iki ana Quran pinggir kono, ana tembok kono ana Quran arep napa arep kentir. Ambil aja ndak apa-apa. Ora usah sampean dalam keadaan khat adus dhisik ya Qur'ane wis ilang. Utawa kobongan ana naudzubillah nggih, misale ana kebakaran di situ ada mushaf Quran, sampean ada posisi ndak punya wudhu bahkan lagi khat, ambil aja diselamatkan. Utawa ana najis sing arep mengenani mushaf ya segera diselamatkan mushaf itu. Wal khamisu ta kang kaping 5 iku dukhulul masjidi mlebu masjid lil haidhi kedue wong sing haid in khafat lamun kuwatir sapa mar'ah talwithahu ing ngotori masjid. Wong haid ora kena mlebu masjid kalau kuwatir mengotori. Maksudnya niku ini kan secara umum zaman dulu manggon sing dimaksud ora oleh niku manggon ning gone masjid lungguh teng mriku mboten angsal. Pak, sekarang kan sudah ndak ada kekhawatiran ngotori. Wong teknologi saniki sampun wonten napa jenenge niku ana softtek, ana macem-macem sing dijamin rapet enggak bocor. Ya, berarti kan tidak apa-apa, bukan itu. Jadi maksudnya itu adalah kekhawatiran mengotori itu kan cuma pada umumnya. Zaman biyen wong haid niku durung ana softtek ya. Mungkin zaman biyen dibumpeti kapas napa ya. Nah, maksudnya itu ya dilarang untuk tinggal di meneng ning gone masjid. Nek ning terase ora apa-apa. Napa niku? Wasadisu ta kang kaping 6 iku at-tawafu tawaf fardhon au naflan. Fardhon kelawan tawaf fardu au naflan utawa tawaf sunnah. Wasabiulan ta kambing 7 iku alwatu jima. Perempuan lagi haid tidak boleh jima maupun dijima. Niku ana napa larangane kan, wala napa niku fa'tazilun nisaa fil mahid, tinggalkan perempuan yang haid itu maksudnya jangan dipergauli. Wa yusannu lan din sunake liman kedue wong wati akang jima sapa man fi iqbalid dami ing dalem tekane getih apa at-tasadduqu sedekah bidinarin kelawan sak dinar.
Misale ana wong lanang jima bojone pas dina saat itu menjelang dia haid niku jenenge jima fi iqbalid dam. Ini saya jelaskan saja ya, misalkan dia jima jam 6, ternyata kemudian jam 8 istrinya haid. Itu orang yang jima fi iqbalid dam niku disunahkan sedekah 1 dinar. 1 dinar niku pinten nggih, emas berapa gram itu? Ini sedekah 500.000. Waliman lan kedue wong wati akang jima sapa man fi idbarihi ing dalem mampete getih at-tasadduqu apa disunahake apa sedekah binis dinarin kelawan separo dinar. Wis mampet durung adus mbok jima niku disunahkan untuk bersedekah pinten separo dinar. Nek sebelumnya 1 dinar. Wasaminu ta kambing 8 al istimta'u iku ngalap enak-enak bima kelawan perkara baina surati kang antarane wudel warubati lan dengkul minal mar'ati saking wong wedok. Falayah rumu mongko ora haram apa al istimta'u ngalap enak-enak bihima kelawan surah warubah wala bima lan ora kelawan barang fauqahuma kang sak dhuwure napa wala bimalan ora haram kelawan barang ngaten. Wala bimalan ora haram kelawan barang fauqahuma kang sak dhuwure napa niku surah war rubah alal mukhtari ing atase perkara kang ngatasi dawuh sing dipilih fi syarhil muhadzab ing dalam kitab syarah muhadzab ya. Yaitu tadi apa namanya orang haid dilarang untuk dijima bima baina surah war rubah, tapi di luar itu istimta boleh ya. Istimta itu artinya ngalap enak-enak. Maksudnya ngalap enak-enak itu ini untuk orang dewasa ya, tidak sampai berjima itu boleh ya. Entah itu misalkan dipegang atau di apa itu oleh suami atau oleh pasangannya sendiri, asal tidak sampai jima fima baina surah warubah itu diperbolehkan. Itu maksudnya. Tsummastatroda mongko nuli nek cara wong biyen niku ngiras-ngirus. Sampeyan ngerti bahasa ngiras-ngirus? Ngiras-ngirus niku sekalian. Jadi misalkan kita lagi ngomong bab apa, misalnya lagi ngomong tentang urusan masjid, terus kita selipkan ngomong tentang napa niku piye iki carane lagi ngomong tentang membahas pengajian di masjid, kita membahas mengenai infak masjid ini meningkat piye lah niku jenenge napa ngiras-ngirus, orang nganggo ngiris ya. Ngiras-ngirus. Sumastatroda mongko nuli ngiras-ngirus sapa al musannifu musannaf. Ya gampangane ngiras-ngirus kus nerusake ngoten mawon. Lidzikrima marang napa krana nutur perkara hakuhu kang utawi hakim ma iku an yudhkara yen toh ditutur apa ma fima ing dalem barang sabaka kang wis kliwat apa ma fi fasli mujibil husli ing dalem pasal
perkara kang majibake adus. Faqala monggo dawuh sapa musannaf. Ini menurut pensarah ini setelah menjelaskan tentang yang khat itu tadi, musannaf kemudian ngiras-ngirus membahas tentang wong sing junub, yang menurut pensarah mestinya tentang ini ikut dibicarakan dalam bab tentang mujibul ghusli. Faqala mongko dawuh sapa ke musannaf wa yahrumulan haram alal junubi ing atase wong sing jenabat. Junubun itu isim fa'il dari januba yajnubu janabatan fahuwa junubun ya. Januba itu artinya adoh. Junubun wong sing adoh. Karena apa? Orang jenabat itu adoh saka didoi malaikat ya. Ahadu napa? Apa sing haram khamsatu asya'a 5 pira-pira perkara. Ahadu utawa salah sijine khamsatu asya' iku as-sholatu sholat fardhon kelawan sholat fardu au naflan utawa sholat sunnah, baik itu sholat sunnah atau sholat fardu ndak boleh. Wasani tamping pindho iku qiraatul Qur'ani padha mau maca Qur'an wairi mansukhi tilawati kang ora dihapus tilawahe. Ayatan niku padha uga sak ayat kanat ana apa qiraah au harfan utawa sak huruf. Maca sak huruf itu juga termasuk Quran. Misalnya qaf itu kan maca sak huruf Quran niku ora oleh. Sampeyan lagi jenabat hadas gede maca napa niku nun, ndak boleh. Sirron padha uga napa niku lirih au jahron utawa banter. Wa kharajalan kejaba bil Qur'ani kelawan Qur'an apa at-Tauratu Taurat wal Injilu lan kitab Injil. Tapi nek maca Taurat, maca Injil ora apa-apa. Amma adzkarul Qur'ani anapun utahe pira-pira zikire Qur'an fatahilu mongko halal apa adzkarul Qur'an la biqasti Qur'anin ora kelawan nyejo Qur'an. Zikir-zikir Qur'an niku apa akeh kan. Sama ana wong mati ngucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, itu kan ayat Quran ya. Alladzina idza asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Barmangan alhamdulillahi rabbil alamin, arep mangan bismillahirrahmanirrahim, iku zikir Quran kabeh niku ya. Yang penting itu boleh dibaca dalam keadaan junub asal la bikos di Quran, orang nyejo maca Quran ning nyejone zikir. Wasalisu taping telu masul mushafi gepok mushaf wa hamluhu lan gawane mushaf mimbabi aula hale saking bape sing luwih utama. Maksude nek ngepok mushaf wae ora entuk apa meneh nggo wala hamluhu niku mimbabi aula. Maksude umpama dikiasake niku kias aulawi. Dilarang menyentuh Quran, menyentuh saja ndak boleh apalagi membawa, niku jenenge mimbabi aula. Warabiu utawi kang kaping 4 iku at-tawafu tawaf fardhon au naflan, baik tawaf fardu maupun tawaf sunnah. Wal khamisu lan kaping 5 al-mukthu meneng fil masjidin dalam masjid li junubin kedue wong sing junub muslimin tur wong sing Islam. Lah nek wong kafir malah oleh malah oleh wong kafir kan mesti junub toh. Wong dhek ora tahu
adus jenabat mlebu masjid oleh ora wong kafir oleh. Tapi nek wong muslim junub malah mboten angsal. Mula ning sampean delok ning Qatar iki apik kanggo dakwah ya. Wong-wong penonton sepak bola dari berbagai negara itu pada berkunjung ke masjid, do mlebu masjid, tengok-tengok teng mriku nonton ngrungokake wong adzan. Lho piye ku Pak apa? Ya ora apa-apa. Wong kafir malah napa niku sapa ngerti malah dadi sebabe oleh hidayah. Konon yang sudah masuk Islam sudah ratusan melihat keindahan dari agama Islam. Illa lil daruratin, kejaba darurat. Contohnya piye? Kaman kaya wong ihtalama kang ngimpi metu mani sapa man fil masjiding dalam masjid. Tugasnya menjaga masjid, turune nang masjid, lan delalah ngimpi metu mani ning jero masjid. Wa ta'adzara lan tampa udzur apa khurujuhu metune man minhu saking masjid li khaufin krana wedi, arep metu adus wedi. Akhire ndekem wae ning masjid ora apa-apa. Ala nafsi ngatasé awak dhewe ne napa niku man au malihi utawa bondone man. Amma uburul masjid anapun utawi lewat masjid, mlaku nglewati masjid, maron halim mlaku bihi kelawan masjid min ghairi mukthin kelawan tanpa mandek, wala yahrumu monggo ora haram, bal wala yukrahu bahkan ora dimekruhake apa napa uburul masjid fil as-sahih ing dalem kaul kang luwih sahih. Wa taraddudul junubi utawi bolak balike wong sing jenabat fil masjid ing dalem masjid iku bimangzilatil lubthi, padha karo utawa manggoni kahanane mandek. Maksudnya dhek ora mandek ning kono ora meneng tapi mloka mlaku liku ora oleh, karena nek mloka mlaku bolak-balik berarti padha karo meneng ning kono. Wa kharajalan kejaba bil masjidi kelawan masjid apa al madarisu pira-pira madrasah. Dikatakan yang tidak boleh itu tinggal di masjid ning madrasah. Warubutu lan pira-pira ribat utawa pondok. Nang pondok ora apa-apa, ning madrasah ora apa-apa, ning sekolahan ora apa-apa, ning masjid sing ora oleh. Tsumma statradal musannifu wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.